saing sagunging para sanatriya pindaning Widodara kang mangeja wantah mandhap saking kahyangan tumuju wonten ing Arsapada. Pating kemebyar pating cemlorot busanane pindaning Kartika Sasra. Pindaning Kartika Sasra, Kartika Lintang Sasra sewu kadya lintang sewu cacahe. Yo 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 yo. Lek ruwet bakal ganti rugi. Wis ta ora usah lirik ae. Kenapa? Pokok sing ruwet ganti rugi. Yo. Ha he ha he ha he ha he ha he ha he ya yo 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 la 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 Iya. lo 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 he he no ha he lo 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 lo
Babi. Iya pena, ngicir aine bae gede. Hae. Oke, selamat datang Mas Dandi dan kawan-kawan tim dari Bintoro Table kami hadir. Yo. Pemudane jelas padha mulih. Gambar Garuda iku lambange merah putih ora benderane Pancasila. Indonesia tanah kang subur, urip rakyat wis padha makmur. Nurya samya kelawan pangan, Indonesia saiki wis aman. Indonesia sukses pembangunan, kabeh rakyat padha kekirangan, murah padang serta murah pangan. Indonesia saiki wis aman. Indonesia tanah kang subur, urip rakyat sing padha makmur, ngelawan dan kelawan pangan. Indonesia saiki wis aman. Jos. Look.
Kolane, kolane, oh, oh, Jos. Ayo Mbak, ayo. Ridiono. Panggilan kepada saudara Jaya Heeh. supaya masuk stand siaran. Mari kita delok gandrung. Gandrungnya orang bulu. Jos. H-E. E-O. Baik, Bapak Ibu hadirin sekalian berbahagia, sangat luar biasa sekali. Itu tadi penampilan sederetan para seniman-seniman handalan dari keluarga besar seni Jaranan Campur Sari Turonggo Sakti. Baik Bapak Ibu, para pemuda sekalian, para penggemar atau para pecandu seni Jaranan Campur Sari Turonggo Sakti. Mungkin dari Bapak Ibu hadirin sekalian ingin request lagu, monggo kami persilakan. Di sini sinden gemoy kami adik Iis Familia sanggup melayani lagu-lagu permintaan dari dan untuk Anda sekalian. Namun dengan satu syarat kudunya main jari ini ya deh. Pokok aja ru. Luar biasa, monggo. Mungkin ibu-ibunya yang sebelah barat ingin request lagu, monggo kami persilakan. Bro, jalan lagu apa bro? Kayak maju ya. Atau mungkin dari mbakku sing dukira ke Jampi sing ayu kru dhewe. dari Mas Denny. Jaluk lagu apa bro? Ayo Mbak. Ayo request lagu apa? Mbak Ribet. Welek. Mbak Ayu. Juga Sing selamat datang. penting sing tak sapa iki. Sing Selamat datang. penting sing enggak penting enggak tak sapa. Ya disambut deh. Ya. Heeh. Jaluk apa ki mau? Denok. Denok debleng. Ale-ale, aring-aring. Oh, Spesial. Sik, mari ki Mas ya iki. Kagem Nanti para madani. pendemen. Sayangku sing ayu dhewe. Sik, mari ki. Purnopo. Ayo ya, ayo kono joget. Usake. Oke, masih tetap bersama Turonggo Sakti. Biarate isine bumi nggo kowe. Sing tenan aja kuwate. Ayo joget dong. Sindene tak dokno apa piye? Sayangku ning kowe ra iso disetir. Muduna mari, Nduk. Ora bakal luntur. Ora Lele, hei, bakal gini. luntur. Loh. Bojomu dokno ben joget ngisor. Aku ping karo kowe joget karo bojone. Tembus tekan kayangan krungu swaramu sabar ya Kayak kokon mudun guys. Ayo mudun Nduk. Bre, kene wae, hei. Hei. Kayak mudun. Ayo Nduk. cukup lautan mangsi Asik. Yo. Ukir indah ayumu koyo icot yari. Ayo kono dewangi didukno. Mungkin iso Gendong nang
tembus tekan kayangan krungu swaramu Genjote nganti horek iki. tangismu ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayu Yo lo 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 lo. widodari mungkin iso emonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku ora bakal cukup ngukir indah ayumu koyo widodari Mas Kiki. mungkin iso ente emonan lagu nyeritake gedene rasa sayangku Yuk. wah iki wong penting iki Ya, Cok. iki wong penting Sopo, Nduk? Mas Heri Mas Diki kendang tambahi, Mas. Bagus. Heri, endi? Oh. Endi wonge? Oh, Pak Rian to. Ayo kene Her, maju Her. Ayo kene. Aku mau napa mudutan, Nduk? Jalo apa kuwi? Mas Deni. Piye lagune apa kuwi mau? Sing ngene, Nduk. Apa kuwi? Dudu watu sing ngono kuwi. Aku iki dikongkon modern lho Pak Damar. Aring-aring. Nduk kuwi. Apa? Iki ana rawan jaluk apa? Iya. Aku di rumah bojoku. Nyawer apa ora? Oh ya mesti nyawer kuwi. Nyawer sik DP sik to. Ya. Ayo Nduk. Sing aring-aring. DP wis di DP mari. Bu Tahni. Watu. Ya, jebokna ya. Arani pasir. Watu kambang keli ana ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Kelibekan koyo kelangan pikir. Uwit kelopo arane Asik. Ae. sigari. Ayo kono mudune to, Nduk. Pitu. Saben dina isun sing kendang. Bojomu kuwi dokno. Oleh apa ora bojone didokne? Aring-aring bakar gedang campur sawi. Dewas kering uli iso dikiri. Gedang sapa sak cara dipangan codot. Timbang burung bangur kulune sun pedot. Godhong sawi enake urapan klopo. Ati iki ukaya mung kanggo rika. Gedang orang sak jeneng dipareteli. Doseng percaya badan dodo iki. Ayo Nduk cepetan. Anti arani pasir. Watu kambang keli ana ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Iya, bener, bojo. Benar kaya kelangan pikir. Uwit kelopo arane keluk. Yo, Disigari. Nek di Mas Beni. Dipitu. ayo Pak Heri. Saben dina. Ayo joget kene. Di Mas sing jaluk mudhun kuwi mau. Riko omong ose. Ya sampean kuwi ngerti sing mudhun. Iyo. Aring-aring bakar gedang campur sawi. Sampai kering uli isun mikir. Yo, hosa. Aja sadar oh, jodoh. Timbyang burung bakar kuluni sepedot. Godhong sawi enake urapan klopo. Ati iki uga ya mung kanggo rika. Gedang kono sak curung dipereteli. Doseng percaya badan dodo iki. Ya, tutu-tuhan diarani pasir. Waktu kambang keli ana ring pinggir. Buru ketemu awak langsung ngesir. Kelibekan koyo kelangan pikir. Oh. Kelopo arane keluku. Disigari diporo dadi pitu Mas Heri. Saben dina isun sing bisa turu. Lemeniko omong sing kuwetu. Aring-aring bakar gedang campur
Kuwi enake urapan klopo ati iki uga ya mung kanggo rika gedang sak coro dipereteli dosen percaya bedan dodo iki wis nasib ison riko apusi padahal riko wis janji bakal urip dadi siji ison sing mbiayangi nelongso rasane ati kok teko ya golek ganti diberi rasane ati pikir yang sing bisa ayem sing atut foto angin ati susalan nelongso iyo riko suloyo timbiang urip ketiki ayo neng di Mas Heri ku Mas Heri ison lan riko wis lilo riko diapek wong liya pikir yang sing bisa ayem sing atut moto alang oke masih tetap bersama Turongko Sakti mergiane riko suloyo Tinggi spesial perform Fikar Audi saiki tinggalan piye ison lan riko kowe iki bojone dicuwi dek yae ben kae sing joget wong liya pikir yang sing bisa kancane kae kok joget hati susalan nelongso mergiane riko suloyo ketimbiang urip ketiki saiki tinggalan piye ojo ditinggal lho ana riko wis lilo riko diapek wong liya pikir yang sing bisa ayem sing atut foto ati susalan nelongso mergiane riko suloyo Yuk ya jaluk meneh teku cuk no jaluk Pak Tori kabar kok jaluk tambah Pak gak jaluk tambah neng di Mas Heri gue mau Pak Rian nah kan lu ditambahi karo Pak Tori ya mana tambahi sok ben ra budal wis kena cek lendek monggo oke monggo Pak Tori nyuwun lagu napa oh luar peneng diwe nah kene kan ndak bangur golek oli yo jare Pak Tohri golek oli yo Pak Tohri apa iki ana manten anyar golek oli yo hah welek akeh iki sing jaluki spesial kagem Pak Agus kalian Pak Heri pakai welek. Lagi Pak Saleh jaluk lagu apa iki? Lah iki lah. Pacarmu teko lho, Nduk. Heeh iki. Kok siji, loro. Masane tukang kendangi. Nyo tukang kendangi cekelen le masane. Tetap bersama Satrio Bumit. Sing kira ana welas. Protek wadon alon-alon dia Tik. Kadung sing ana genine.
goyange Mas Heri. Sing ono wong obong-obong ojo memengan wawon Woi, awas Madion. Riko alang alang molo Masalah pokoke. ojo golek perkara matiyo mengko takopo tuyes melonyo tuyes dadi ancur Ning ndi artisku siji iki, Mas? urip riko iya Iyo, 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 iyo. Yo. Nah, DJ spesial perform Julfikar Audio. Kena sing ngelambien gampang kacau gampang lolo Lah. masih di pianguro marego nyan pianyu aduh adem meroso ati iya aye enak turu tentrem umya Yo masih bersama Kiki Kompresor. jagianen ati Ayo Bu Ahmad goyang. anen temenan Masih bersama Bu iya Ahmad. kena sing ngelambier sila jaya gampang kacau Ayo Mas Hasan. Goyang itu. gampang lolo Bojomu ngelirik bokongmu ae lho, Nduk. enak turu tentrem umya Mas Heri nyedek Heeh. alah ngono rasa jagianen ati emanen temenan kena sing ngelambiar gampang katon gampang lolo Bersama Yo Trogo Sakti Zulfikar Audio. Yo goyangnya Mas Hasan. Adem rasa ati ayem enak turu tentrem umya Yuk. Ya. Terima kasih. Itu tadi welek spesial khusus buat Mas Heri. Dok, mau sing ana pamundutan apa meneh? Wes. Wes le. Oke, baik Bapak Ibu nggih, hadirin sekalian nggih, mungkin ada lagu yang masih belum dipinangkani nggih, Anda sabar. Nanti masih banyak sederetan bintang-bintang penari kami, bintang-bintang artis dari Turonggo Sakti yang nanti akan siap melayani permintaan lagu-lagu buat Anda tentunya. Ayo le, wis wayahe tandang gawe le. Sesek mandek Pak, mandek. Hop. Lilian nono pamit mulai Gusti kula yen tutu jodone Muga enggal antus wong sing bisa ngladeni slirane. Pancen apot jroning ati ninggal Ninggal diko diko
puji karya Raharjo. Hey, sapungkure ojo lali asring kirim warta. Eman benjang ngendika yen to nganti digawe kecewa. Batin kula mboten lila yen to nganti sia-sia. Ngapunten Bapak Ibu sing enten teng depan YouTuber. Mong ketok YouTuber. Atur puji karya Raharjo. Sapungkure ojo lali asing kirim warta. Eman benjang dika wento nganti digawe kecewa. Batin kula mboten lila yen to nganti mung sia-sia. Coba adik-adik mundur Mas. Le mundur. Mas. Coba penonton mundur nggih utamanya di depan media kami, YouTuber kami coba agak mundur Mas. Mundur Mas. Ya terima kasih Mas Heri, Bapak Rian telah berpartisipasi. Ya. Coba yang di depan YouTuber Mbak duduk deh. Hae. Ya yo lo la. Esa. Lo. La. Yo. Coba nggih. Mas mundur le. Mundur. Lo. Ya. Iyo. Hey. La. Lo. La. Pian. Ngapunten Bapak Ibu harap mundur Rama kula nderek. Ya Mas.
Ya mas tamarulan. Kebiar sorote madyangi ati mandane ucut urip ring jaman saiki mandane kelaksanan son epek rapi karo gilo ya do Gusti mandane senenge ati do wong ayu kebiar sorote madangi ati mandane ucut urip ring jaman saiki ha he mandya nia kelaksanan son epek rapi ya do Gusti mandane yo senenge ati yo ha he lo Hoi ha, ha hoi sa, hoi ha lo, yo, hoi ha, hoi ha, Bedok datanarso guling padang bolan yo kekancahan ning latar dangok lungguh dhewe saka ketol saya greges rasane ati pertanda kian duwe aduh ibu dewa ningso Aduh Rama yo ayo coba mohon kesadarannya kepada para penonton agak mundur Mas G agak mundur
Coba mohon kesadarannya sekali lagi kepada para penonton, masih agak mundur, beri kesempatan kami para teman-teman dari Turonggo Sakti untuk menghibur Bapak Ibu hadirin sekali lagi. Maka dari itu biar kami lebih leluasa agak mundur, okay? Dan di sini kami tidak menginginkan hal-hal yang tidak kita inginkan. Demi keselamatan putra putri Bapak J agak mundur, karena keselamatan lebih penting dari segalanya. Harap Bapak Ibu mundur Mas, mundur Mas, mundur, mundur. Yo. Oke, selamat datang Mas Vitoro Travel. Tak celuk ikat mau ora teko-teko. Mas Dani yang kumpul kabeh. Oke. Mas, ngapunten, sing buri gak ketok sampean munduran. Sing sebelah kene sampean munduran. Lah, Amit nggih mundur nggih. Amit nggih, sampean mundur. Engko sampean kena pecut, sampean salah paham. Iyo. Coba Mas G, tolong diamankan sebelah timur, Mas G agak mundur. Utama yang di depan barong Mas G. Yang di depan barong mundur Mas G. Coba barongnya biar kelihatan. Mas, barongnya aja ditutupi. Barongnya aja ditutupi. Yo. Coba bagi penonton yang sebelah selatan ini agak ke timur G, yang belakang biar kelihatan yang dari jalan G. Agak ke timur, agak geser ke timur G. Sini jalan gak ketok. Yo. Coba yang di depan duduk Mas G, yang sebelah selatan, yang belakang biar kelihatan. Yang tidak berkepentingan. Kasihan ibu-ibunya yang di belakang nggak kelihatan. Logo dek, logo. Duduk. Lah logo. Duduk terus duduk. Sing nang pinggir pager, logo. Ya. Sing buri gak ketok. Ayo no, kene yuk no. Kene nang ngarep kene lho no. Yo. Aus. Tetap bersama Turonggo Sakti. Yo. Wajiban kita Sisko tinggi. Ayo padha
Mas Bintoro. Ojo enak madyang, ojo enak turu. Ayo berini yo ngilangake rasa sitru. Jaga desa iku kewajiban kita. Siska mlinge ayo padha dijaga. Ojo enak mangan, ojo enak turu. Ayo marene yo ngilangake rasa sitru. Simulasi ayo padha dingerteni. Undang-undang dasar GBHN garise proklamasi. Yo, hae. Mas Hari. Kewajiban kita. Siska blingi, ayo padha dijaga. Ojo enak mangan, ojo enak turu. Ayo marine yo ngilangake rasa singkru. Simulasi ayo padha dingerteni. Siska karsa amalan no Pancasila. Undang-undang dasar GBHN garise Indonesia proklamasi kelahirane. Yo, la ho. Ya he, osa. Tangan guru urip. Wewer sonder saja igelitir awe Sukarno. Kang para miyarsa sonder angeleang tumading ing awang-awang. Seko ya uya koyak siti. Hey. Seko ya uya koyak siti. Winarsita solae anuju brono. Wewer sonder saja igelitir awe Sukarno. Kang para miyarsa sonder angeleang tumading ing awang-awang. Seko ya uya koyak siti. Seko ya uya koyak siti. Yo. Wisita solae anuju krono. Se kalau Sonder saja ngelitir awe. Damai. Seko ya uya, Seke ya, goyang siti contoh. lenora seto solae anuju prono. Hey. Coba penonton agak mundur Mas G. mundur Mas. Ayo, Dipisah penonton Mas, agak dipisah mundur. Mas. Kira-kira apa wis ana gantine
kapan pancen Pak Agus wis oleh gantine Ayo ati. Monggo Mas Bintor nyuwun lagu napa? Coba G Mas kadarnya kepada para penonton sebelah timur ya, agak mundur Mas G, agak mundur. Mesti ana pasang lan uga surute pagere ati aja ketelaran Ayo saiki Mas gandrunge wis siap ning mburi kae Bapak Mas G. Gusti kena pulakan dosa kula isun kaya watu karang. Ayo gandrunge sampe metu Mas. Dipinggirno dhisik nggih sing dadi iki.
ndang mati Mas gedok-gedok. Niki gedok mati. Wis. Wis. Coba sing dadi kon lungguh dhisik. Sing dadi kongkon longgo dhisik nggih. Mikir Ya oke salon hadirin tambahin. Bapak Ibu juga para pemirsa sekalian dimanapun Anda berada ya. Mas Fendi sing dadi kon lungguh dhisik ya. Karena saat ini tiba saatnya Anda akan kami ajak untuk menyaksikan salah satu kreasi tari kebanggaan Kota Banyuwangi, yang mana Kota Banyuwangi lebih dikenal dengan sebutan Kota Gandrung, yang mana tarian gandrung biasanya dipergunakan untuk menyambut datangnya para wisatawan